desa ngene iki lho, Lur. Man Lur rek gak dimasak, Lur. Garis iki kok lah iki lho Lur, ngene iki. Lur, iki babe iki ketisuk ki mau nganu Lur. Nebangi iki lho, Lur. Iki tegalane koyo ngene iki bae, koyo limbah ya Lur ya. Lah karo babe tau webangi. Terus marek ngono sembokane kok akeh. Lamparane akeh Lur. Iki engko Bu tak kon masak sembukan, sembukan Lur. Mantep kuwi, Be. Terus campuri lamtoro engko Lur. Engko melu ndelok Bu masak sembukan karo lamtoro campuri macem-macem engko Lur. Babe katisuk iki Lur. Ngene iki Lur, babe lek isuk iki Lur. Aktivitas iki ngene iki nang tegalan, nang sawah ya Lur ya. Iya, karo olahraga ya, Be. Oh, gembrobyos ki mondok. Engko marekne paling bulik manusa lek ngerti babe nang tegalan. Wong tak omongi sambukane akeh mau ki Lur. Lah iki to babe sampe hati. Lur. Tegalane babe iki rencanane engko lek wis resik. Karo babe arep ditanduri Lur. Tapi urung ngerti arep tanduri apa. Nah, kuwi wis penting wis dadi lahan. Dadi apa Lur? Dadi tegalan. Menawa dulur-dulurku ndek ide. Tolong diwangi babe Lur. Tanduri apa apike tegalane babe iki Lur. Ngono ya Lur ya. Iya. Ayo Lur. Ayo. Sambukane wis ditebangne Lur, bareng goleki Lur. Ya iki lho. Dadi aku rasa nganu niyong-niyong nene ngono. Gak. Lur iki. Sambukane iki terus lamtorone iki lho, Dok. Oh ya Allah, heeh. Mau wening to pisan. Wis ngene garek ngepeki ngene iki Lur. Iwana golek sembuhan sik, Be. Apa? Kene irike iki. Ya tengah ini. Angkerange. Iya niki wis. Endang-dange Be. Iya, heeh. Iki ning desa ngene iki lho, Lur. Man Lur rek gak dimasak Lur, dentorone sak umbro. Sembukan garek ngepeki. Sik akeh. Iki wis titik engkas gek wis. Gek wis. Aku tak ngusungi anu lamtoro ya. Sik, ngepek titik iki sik. Wah, lamtorone Lur. Iki mung sak undangne puso lho, Lur. Apa? Puso apa truk jarine? Truk gede kae. Oh, truk gede kae. Gawe ngusungi lamtoro. Iki lamtorane sak ono. Wah. Pusone sepiro? Pojokane ra kebek. Paling ning pojokan kok sambel garing jare itu. Tak usungane saleh pawon Lur, ben dioncek ibune karo lungguh-lungguh Lur. Oke. Wis. Aku gak sanggo tarane. Ya wis, wis ayo. Yo. Ayo mulai Lur. Oke. Nang pawon. Mulai masak ayo. Ayo. Lur, bulik saiki ngirisi sembukan. Arep bothok sembukan Lur karo toro, tempe, teri. Dadekne siji. Oke. Bulikku seneng sering bothok Lur. Terayo enak lho. Enak Lur tibake Lur. Ya ora tibake terani enak. Enak. Irisi sik ngene iki. Dirisi lembut-lembut ngene lho. Terus dolani karo uyah. Oh, karo ya. Heeh. Terus tumbah. Nek arep ngirisi niki gak tumbah dhisik gak apa-apa. Lur, sembokane rede karo bulik arep dolani kek uyah sik nene Lur. Ya akeh gak beli. Iya oke. Ben ndang lemes. Oh, terano ben nglemesne ya. Heeh, niki terus ngene niki. Iki tenaga Lur. Tenaga nek gak dikuatne gak iso lemes nggih Lur. Iki tumbah ki ngene iki Lur. Banyune sampai wis gak ijo, wis bening baru wis bersih iki wis bersih iki wis bening. Berarti sampai bening lah. Tumbah bolak-balik sampai bening wis resik Lur iki wis bening Lur banyune wis iki. Oke. Lur, iki mau babe njebol sawi, saiki malah karo bulik kongkon nguncaki sawi ini Lur. Dari harga apa jenenge entonto. Oleh ngoncek ngono kuwi, Be. Digarise. Garise iki kok lah iki lho Lur, ngene iki. Ngono ya. Babe iki jantenan Lur apa wis. Makane jane dikongkoni ya kan. Lah iya, apa sekali-sekali ra iso ngene ya Lur ya, ben dadi kongkon. Susah nopo randang mateng, Be. Lah ya kuwi. Babe ya wis luwe ya Lur. Nggih. Lur, marut sawine arep digawe entu-entu. Nah. Ya Lur ya. Ya. Engko buli ben ra kesuwen lek masak Lur.
babe diwangi. Beh keju ora kuwi engko, Be? Hah? Keju gak kuwi engko? Wis kongkon iki ya Pak Kejuwa meneng ae. Ya. Ya lho, sing penting ndang mari wis lho. Iya. Lor, iki bumbune bothok. Heeh. Lombok gede, lombok cilik, bawang merah, bawang putih, kencur. Diwewu ya saiki. Ngene. Wis dilek ngene lor. Lor, iki bumbune lembut lor. Wis ngene iki sebenarnya abang-abange kuru-kuru ngene lor. Iki engko bothoke diwehi tempe. Tempe niki wis mari dikukus lho. Heeh. Oh dikukus Bisa pisan. dikukus men gak getir engko ning bothok. Terus dipreteli ngene iki lor. Oke. Dijur niki ngene iki. Bothoke reno-reno beli ya. Heeh, tempe, teri, sembuan, Toro. toro. Wih, enak ya. Enak itu. Sing mandi ki ya sembuan iku lho, Lor. Tenan. Sampeyan nyoba, Lor. Bothok sembuan tenan pokoke. Gini sampean anak para Lor ning kebonan. Dan ya buli akeh, Lor, sembuan. Kalau misalkan nih dulur-dulur gak enek engko mampir ning Buli karo Babe. Heeh. Golek bareng. Golek bareng. Lho karo babe lho dipekne. Lho, kurang penak piye to? Ki selembut, Lor. Oke. Lor, kelopone Lor. Oh, Terus ini tempene Lor. Sembuane. pokoknya dilebokne kabeh beli ya. Ini Toro. torone. Bumbune Lor. Heeh. Terine kari beli ya. Heeh, saya marek ngene teri. Heeh. Terine Lor, dicampur Lor. Gede-gede ya beli. Heeh, gak entuk lek teri cilik ndek pondok. Tapi ya malah enak deng kroso wing. Heeh. Lor. Nyedap. Gula titik Lor. Rampung lur. Sekarang iki to, Be. Kari siji tok iki. Tenan kok lur. Lancar kok babe iki lur. Kayak yahene iki jarang ya wong gawe entonto sawi lho, Be ya. Jarang ora enek wong nandur. Oh iya. Samane saiki hamburger. Babe yo mengene iki lho. Sawi. Sawi dintonto. Jagung digawe bergedel ngono kuwi ya babe lur. Wis umep Lor. Saiki bular ngulo boncis, ngono tinggi kotosan man bothok. Oke. Iki bothoke diungkusi. Lur. Piye, Be? Urepe kotosan wis empuk. Pintas karo babe lur. Oke. Lor, boleh marek ngeracik bumbune tonto. Heeh. Lombok cilik, bawang merah, bawang putih, tumbar. Iki kan Lor, uyah dulek. Heeh. Kayak titik sik ae. Sakno ya. Heeh. Tumbar nganu Lor, bubuk Lor. Iya. Wis lembut Lor, bumbune apa? Entonto. Tonto. Heeh. Terus saiki ngene Lor. Piye, Beli? Sawine iki dijegur rene. Oh, sawi parut mau. Heeh, direnek niki. Hmm. Gak tak persi sawine wis nganu Lur, wis pero Lur. Heeh. Wis Gak akas banyu lho, gak banyu nemen. Lek banyu nek kaya di nganu Lur, diperesi terus patine diwarni neh ngono. Diduki nganu kambil tangane bulikmu wis resik lho. Ambil kelapa parut. Kelapa parut. Heeh. Akeh apa sithik, Beli? Rada akeh ben enak. Ben gurih ya. Heeh, ben gurih men rasa kambile. Oke. Sik. Lontone diwehi micin Lur. Gula. Gulane ya titike gak sak akeh. Oke. Ndak legi.
kayak penyedap lur. Lah ini tangannya boleh bersih. Oke. Oh. Ya, segone ning anu niki. Amor ntontone lur. Oke. Rene. Marek ngene kok dibunderi lur. Oh iya. Kan kayak bergentel kentang. Wah, mateng iki lur. Ih, Botok simbukan. simbukan. Nah, Oke. pindah babe kene lur. Oke. Sip. Sip. Ntontone digoreng lur. Nih. Mateng tontone. Bukan meringin. Lur. Le masak buli wis mari. Mari, Gitu. heeh. Nah, saiki babe karo buli arep madang. Oke. Iya lur. Wes. Ayo lur melok madang lur. Ayo, wes lak luwe, Be. Gimana? Godheke kabeh, Be. Kabeh sitok pokoke. Gambare iku enak mau lur. Gambar. Heeh, iki tok. Bayu. Loh. Iki, Hah? beh lur. Kita sapa? Sampean. Tontone piro? Loro. Loro. Tempe. Tempene tetep. Wes. Oke, sambel. Ah, sambel. Jan. Jos, wes. Sik. Kuluping kowe keri-keri. Delok, Be, delok, Be. Gak, keri. Delok, Be. Gila lur. Bayu. Botok simbukan, tempe, antuntu. Ha, iki sambel lur. Heeh. Iki babe. Mantep. Selera banget kene iki babe lur. Wes jelas, Be. Beh. Wong sing ngancani selak pengen kok, Be. Tenan. Iki lho, Aku ya mau sak ngono. Piye? kamerawatine bingung icap-icip botok lur. Beh, Jan. Angel ngomong-ngomongane lur. Disi. Disiki ya Mas. Icap-icip lho lur. Nah buli. Heeh, ki aku Ayo. yen jiko. Nah, Iki karo lah aku karo kulupe apa? Oh ya wis kono ta. Kok ae kok ndak ilang rasane Apa iki. nih? Ayo. Entu-entu. Kandang. Entu. Lah lur kulit nek manur lho. Enak lho. Botok, kula bonce sambel tempe ronto lur. wih, komplit. Wis buli. Wes yo. Ayo nawani dulur lur. Ayo. Monggo lur. Monggo. Madang. Jang. Monggo lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur. Hmm. Wah, lam torone lur. Enak ya? Ayo tenang. Hmm. Ayo be bareng nawani dulur be. Tangan be. Hmm. Yo. Lur. Heeh. Monggo. Lur, monggo lur. Tengah lur. Babe tetep imbo. Wes kudune no, Be. Heeh. Lah sik akeh lho. Kuwatir. Heeh. Apa? Engko ngene be. Heeh. Bah. Tambah. Jan, enak tenan. Orang aku saja. Sambel lur. Heeh. Sambel top. Contone lur. Enake be. Beh. Enake genep iki mau. Heeh. Ganggu lur. Alhamdulillah lur. Lek madang wis rampung. Heeh. Ya wis wareg lur.
Weh, Alhamdulillah. tenan. Cocok iki mau Lur. Wis warak tenan Lur. Tetep babe karo Buli ndongane dulur kabeh ning ndi wae tansah diparingi seger waras sehat, panjang umur Lur. Amin. Gangsar lancar lan dimudahne rezekine. Amin. Muga-muga barokah Lur kabeh. Amin. Amin. Oke ya Lur ya. Wassalam Lur. Matur nuwun.